Lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma awsil sababa ma qara'nahu minal Fatihah wa ila nabiyil musafa ila ikhwanihi minal anbiya wa ila ahlil kubur wa ila abaina wa waladana karat asmama Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'fu anhum waj'alna jannata Allahumma ajirna wa iyyahum minan nar Allahumma adkhilna wa iyyahum al jannah Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah wa subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin wal dahrul dahirin. Allahumma aftah lana hikmataka wa nasur alana rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa anhu saking sahabat Abi Hurairah sahabat Abu Hurairah menika sahabat ingkang paling kathah meriwayatkan hadis. Pernah suatu waktu niku suatu saat sahabat Abu Hurairah niku meriwayatkan bahwasannya orang junub ketika poso niki bila mana sudah masuk subuh maka puasanya tidak sah. Lajeng niki dipersoalkan oleh sahabat-sahabat yang lain, mengapa sahabat Abu Hurairah berfatwa demikian? Mengapa kalamnya demikian? Terus dari sahabat Abu Hurairah pun meriwayatkan saking kalame Fadl bin Abbas bahwasanya orang puasa niku ketika sudah masuk subuh bila mana junub niki puasane tidak sah. Lajeng setelah ngoten dipun tangletaken dhateng Siti Aisyah lan Ummu Salamah bahwasanya sah-sah mawon orang puasa ketika malam niku junub terus mandine setelah subuh niku puasane sah-sah mawon. Sabab Kanjeng Nabi pernah demikian. Lajeng ulama niku wau ada sebagian ulama yang mengatakan awal Islam niki memang demikian. Terus kalau tiang menika poso kalau junub nggih supaya malam hari. Namun sah ngoten dipun mansuh dipun salini bahwasanya bagi orang junub berpuasa mungkin niki misalkan mawon adusipun subuh niku posone tetap sah niku. Wa anhu saking Abdullah an Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu qala dawu sapa Abu Bakar qala Abu Bakar ya Rasulullah. Sahabat Abu Bakar menika sahabat ingkang paling dipun cintai dening Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi pernah ditangkleti dening sahabat, man ahabu ilaika ya Rasulullah. Siapa orang yang paling panjenengan cintai niku sinten Kanjeng Nabi? Tapi Kanjeng Nabi Siti Aisyah garwanipun maklum istripun. Wa minar rijal man ahabu rijal ilaika minan nas niki dipun Kanjeng Nabi sahabat jaler ingkang paling dipun cintai inggih menika sahabat Abu Bakar inggih mertuanipun. Nah kalau tiang menika mencintai dhateng Kanjeng Nabi niki logikanipun mestine mencintai orang yang dicintai oleh Kanjeng Nabi. Kalau tiang niku mencintai Kanjeng Nabi otomatis tiang menika mencintai sahabat Abu Bakar
otomatis mencintai Siti Aisyah dan mencintai sahabat-sahabat dipun Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, kalau tiang niki mencintai datang Kanjeng Nabi, lajeng boten mencintai sahabat Abu Bakar, boten mencintai Siti Aisyah, dan niki cintane boten bener. Soalipun man ahabba syai'an ahabba bima yata'allaqu bih. Kalau tiang niki mencintai suatu perkara, niki secara otomatis mencintai dengan perkara yang berhubungan dengan perkara yang dicintai niku wau. Ya contoh mawon. Seorang pemuda misalkan mawon mencintai seorang wanita. Niki kalian pakaiane nggih seneng nggih. Kalian sandale nggih seneng, kalian omahe nggih seneng niku. Tapi kitu pun mencintai Kanjeng Nabi. Dan niki mencintai terhadap suatu perkara yang berhubungan dengan Kanjeng Nabi, apalagi supaya kalau tiang niku mencintai Kanjeng Nabi niki logikanya supaya mencintai tentang orang yang dicintai oleh Kanjeng Nabi. Nah, orang yang paling dipun cintai tentang Kanjeng Nabi minar rijal menika sahabat Abu Bakar. Mungkin wonten kelompok yang mengecam sahabat Abu Bakar. Pada sahabat Abu Bakar niki miturut ahli sunnah wal jamaah niki orang yang paling utama setelah Kanjeng Nabi. Tapi pun dibuktikan Sayyidina Abu Bakar niki orang utama niki sedanten hartanipun niku dipun sedekahkan, dipun damel fisabilillah, terus boten ngengeh napa-napa namung ngengeh mencintai Allah dan Kanjeng Nabi. Qala Abu Bakar ya Rasulullah, murni perintah panjenengan ingsun bikalimatin kan beberapa kalimat. Aku kang ngucapaken sapa ingsun huna ing kalimat. Idza asbahtu nalikane manjing isuk sapa ingsun. Wa idza amsaytu nalikane manjing suri sapa ingsun. Kala dawuh sapa Kanjeng Nabi, sobah niku ketika asbahtu niku berarti setelah jam 12 malam wis sampai jam 12 siang wis niku termasuk sobah. Mungkin jam 12 siang sampai jam 12 malam niku termasuk masak. Niki wonten donga piyambak-piyambak, donga yang dibaca ketika pagi atau jam 12 malam waktunipun sampai jam 12 siang niki wonten donganipun. Mungkin juga masak atau sore niki waktunipun jam 12 siang sampai jam 12 malam niki donganipun. Kul qala dawuh sapa Kanjeng Nabi, kul ngucap sapa sira. Allahumma ha Allah fatiras samawati hadat kang dadake pira-pira langit wal ardi lan bumi. Alimal ghaibi zat kang ngawruhi perkara kang samar. Wa saikalan perkara kang ketinggalan. Baik perkara yang gaib yang tidak kelihatan, Allah niku mengetahui. Perkara yang dilihat Allah niku mengetahui. Rabbaku sanjaya pangerane saben-saben suwiji-wiji. Wa malikahu fa'il bimana fa'il lan zat kang miliki kulisain, terus bumi langit seisinipun kabeh niki milkunillah, miliki Gusti Allah. Adapun inggih menika manusia menika gadah niki, gadah niku, gadah omah, mobil niku namung titipan, namung amanah mawon. Titipan. Terus majazi nggih pemilikanipun. Haikatipun iku milkun lillah. Mungkin dipun Sayyidina Ali, an-nasuniyam wa idza matu intabahu. Manusia menika seperti orang tidur. Lajeng ketika tiang menika mati niki akan sadar. Nah, urip niku kados mimpi, dengan arti tiang mimpi gadah sepeda motor seneng, gadah mobil seneng, bareng gadah omah seneng, bareng tangi mboten wonten napa-napane.
Lah menjing tiyang lek mati nggih ngoten niku wau. Ketika mati niku kabeh mboten digawa. Teng kuburan kan namung nggawa ules, nggawa amal mawon. Makanipun inggih menika Kanjeng Nabi menika pernah badean kalih sahabat endi sing paling kok cintai, hartamu apakah harta orang lain? Lajeng dijawab oleh sahabat nggih nggih pembasa ngeten iki otomatis yang dicintai tiyang menika hartanipun piyambak. Umumipun tiyang kan mencintai hartanipun piyambak. Lah dhewe Kanjeng Nabi niki hartanipun piyambak menika bukan harta yang kita celengi menika mboten. Bukan harta yang kita tabung, kita kumpulkan iku mboten niku hakikatipun milikipun tiyang liya. Lek mati kan diwaris. Lah harta ingkang dipun miliki oleh tiyang niki panganan ingkang dipun mam telas, pakaian ingkang dipakai rusak. Lajeng harta yang digunakan untuk amal kebaikan, sedekah, amal jariyah atau wakaf niku hakikate milikipun piyambakipun. Iki hakikatipun sebab piyambakipun benjing ingkang kepanggih ganjaranipun. Adapun harta ingkang teng tabungan-tabungan iki niku hakikatipun pemilikipun ahli warisipun lek pecahkan ke waris. Kala dawuh sapa Kanjeng Nabi, kul ha ngucapa sapa sira ing Allahumma fatiras samawati ila akhir niku. Kidungan niku dibaca isuk dan sore. Idza asbahta nalikane manjing isuk sapa sira. Wa idza amsayta nalikane manjing sore sapa sira. Wa idza akhadta nalikane ngalap sapa sira, tegese mapan turu ki, marja'aka ing panggonan turu sira. Terus dungan iki dibaca ketika pagi dan sore dan juga akan tidur. Akan sari menika mas tunga-tunga. Nah, tiang ajaran syariat tiang badhe turu niku nyun sewu kita jangan terpengaruh oleh orang-orang umum sing mboten ngertos. Kalau tiang umum mboten ngertos niki kan badhe turu kan diiringi dengan musik pengantar tidur. Biasanipun ngoten. Kita mboten badhe turu niku wudu riyin. Aja maca donga-donga niku. Kata donga niki mungkin kathah dongane turu niku. Terus turu niku sing bener malih madhep kiblat. Terus turu niku wonten adabipun. Mungkin sisih kanan niki tengandap, sisih kiri tenginggil badan sisih supaya hati menika mboten kembruan. Dan niku miturut ilmu medis niki tidur yang efisien miring kanan niku sae teng peredaran darah. Lah mungkin turu niku sunahipun miring kanan gitu. Mungkin makruh turu murab niku makruh. Wa hadis sapa Abu Daud wa Tirmidzi wa qala wa Sunan Tirmidzi hadisun hasan hasan sahih. An Ibnu Mas'ud saking Ibnu Mas'ud Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu muga-muga ridhoni sapa Allah anhu saking Abdullah bin Mas'ud. Karena ana sapa Nabiullah sallallahu alaihi wasallam Ida amsa iku nalikane manjing suri sapa Kanjeng Nabi. Kala mongko dawuh sapa Kanjeng Nabi. Dunganipun iki amsaina manjing suri sapa kita wa amsalan manjing suri apa al mulku keraton lillah Gusti Allah. Walhamdulillah tawi sakabehane puji kulillah Gusti Allah alladzi la ilaha illa pangeran iku maujud wahdahu khalis suci Allah la syarika Allah wong kang nyukuton iku maujud lahu marang Allah.
niki donga diwaca ketika masuk sore jam 12 siang lebih. Amsayna wa amsal mulku lillah walhamdulillah la ilallah wahdahu la syarikalah. Wonten dawuhipun ulama niki idza taraktum sunnata nabiyikum ladolaltum. Bila mana kalian menika meninggalkan sunah-sunah Kanjeng Nabi, maka kalian bisa sesat. Dados inggih menika tiyang nglakoni sunah-sunah niki buahipun tiyang dapat hidayah saking Allah, dapat taufik saking Allah. Mungkin wa min sunnati Nabi kados salat jamaah. Terus amal soleh niki dipun gambaraken kalian Imam Ghazali niku manusia niku amal soleh niku kados manusia yang anggotanya tubuh menika komplit lengkap, lajeng wonten ruhe. Lah ruh niku diumpamakan iman Islam. Mungkin amal soleh menika dipun umpamakan anggota tubuh, mripat, tangan. Dados misalkan mawon tiyang menika hanya Islam mawon, hanya iman mawon, lajeng boten beramal soleh, niki kados halnya ruhipun mawon, jasadipun boten wonten, kan kados yang pecah. Lah mungkin nggih menika maksiat-maksiat niki digambarkan dening Imam Ghazali niki kados penyakit-penyakit yang membahayakan datang tubuh. Lah kalau tiyang niki berbuat maksiat menika mboten dipun tobati niki kados nisbati manusa niki anggota badane kena penyakit. Mboten penyakit lepra dan lain-lain. Dados inggih menika kemaksiatan niki juga penyakit, namun penyakit batin. Manipun untuk kesembuhannya menika tiang supaya tobat seperti halnya tiang niki kena penyakit, piyambakipun kan peduli dengan berobat dengan ke dokter. Namun kalau tiang niku berbuat maksiat niki kan jarang-jarang ingkang ngerti tobat kan jarang-jarang, kecuali tiyang ingkang gadah ilmu. Terus tobat niki hukumipun wajib alal far. Wajib salah spontanitas, mboten asal dipun tunda-tunda. Sebab kalau tiyang niki tidak tobat, niki menjing akan beresiko. Rabbi doh pikiran kaula as'aluka nyun supaya sun ka ing panjenengan khairama ing kebagusane barang fi hadilati ing dalem iki bengi wa khairama lan kebagusane barang bada kang tetep ing dalem sasi hadilailah. Niki donga. Donga niku merupakan ibadah. Allah ndawaken ud'uni astajib lakum. Supaya kalian kabeh berdoa dan Allah menjanjikan ijabah. Terus Allah niku menjanjikan mengkabulkan doanya pun hambanipun. Namun inggih menika syarat-syarat doa menika dijabehkan wonten syaratipun. Misalkan piyambakipun taat dhateng Allah, nggih ibadah dhateng Allah, makannya yang halal, mboten berbuat maksiat. Pakaiannya yang halal. Niki berpotensi dijabeh oleh Allah. Kalau tiang menika donga dhateng Allah namun makannya tidak halal, pakaiannya tidak halal, perbuatannya maksiat, dan bagaimana akan dijabeh doa? Terus doa niku dijabeh oleh Allah bila mana sastra doa niku dipun penuhi. Lah doa niki merupakan ibadah sebab perintah Allah. Ud'uni astajib lakum al-ma'mur bih. Lah nglakoni perintah pun Allah niki doa.
nglakoni perintah Allah niku beribadah, nglakoni perintah Allah niku ibadah. Lah doa niku kita dipun perintah dening Allah kan donga, berarti yang donga niku ibadah. Sama juga dijabahi ataupun boten, yang doa niku ibadah. Firman ulama malah ndhawaken khairu doa intidharul ijabah. Sebaik-baiknya doa niku doa sing mboten dijabahi langsung niku. Ini sebaik-baiknya doa. Contoh mawon nggih. Doa kan ibadah. Lek kula donga terus langsung dijabahi oleh Allah. Kita kan bareng ngoten kan mboten donga malih. Pun dijabahi. Namun lek kita niku terus donga terus ini kan mboten dijabahi-jabahi doane kan berarti kan piyambak ibadah, berarti ganjaripun langkung kathah niku. Terus jangan tiyang niku beri sangka kalau doanipun mustajab cespleng niku seolah baik niku mboten, malah sing sae niku sing dijabahi niku dangu niku. Salih piyambak dengan jabahi dangu niku kan berdoa terus, beribadah terus. Ajeng mungkin wonten yang dadosaken doa niku mboten mustajab, misalkan mawon aku wis ndonga kok dijabahi. Jadi kalau tiyang ngomong ngoten malah mboten dijabahi dening Allah. Mungkin ijabah kadang teng dunia, kadang teng akhirat, walaupun digambarkan oleh orang-orang sufi. Kalau tiyang menika benjing semerap dijabahi doa niku teng akhirat, tiyang niku milih doanipun dijabahi teng akhirat mawon, mboten pengin teng surga menika dipun ijabahi. Namung donga niku jangan damel dolanan. Donga senyun rahmate Allah. Donga sepanyuwun maghfirah Allah, ridhone Allah, pengapuranipun Allah. Jangan donga kok fulus-fulus niku dolanan donga niku. Makruh tiyang njaluk donga niku makruh. Njaluk men rahmate Allah, ridhone Allah niku. Kan boten wonten donga ngajarane Kanjeng Nabi njaluk fulus ngoten. Kan dolanan donga niku namine. Wa udrat yang sesapa ingsun bikakan panjenengan min sarima saking alani barang fi hadilailati ing dam iki bengi wa sarimalan alani barang ba'da hadilalah. Rabbi pingran kawula auzu nyreksa sapa ingsun bikakan panjenengan minal kasali saking males atau aras-arasen. Nyundat niki donga nggih ben dijagi kalih Allah. Dilindungi Allah saking malas. Yang malas nggih salat malas, belajar malas, nyambut damel malas. Kanjeng Nabi niki kalih sahabat niku husnudzon. Wonten sahabat niku matur dhateng Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi sederek kula niku yang dursi hanya nyambut damel mawon. Napa dipun Kanjeng Nabi? Niki husnudzon Kanjeng Nabi menilai tiyang. Kalau tiyang niku nyambut damel niku wau untuk nafkahi keluarganipun, maka apa yang dilakukan niki berarti fituatilah fisabil di jalan Allah. Kanjeng Nabi sampai husnul demikian. Terus wonten tiyang nyambut damel kita jangan suudzon. Damel nyukupi keluarganipun, nafkahi keluarganipun berarti di jalan Allah, di jalan kebaikan. Terus Kanjeng Nabi niki mboten nyacah dhateng tiyang niku mboten sok ngelakaken tiyang, mboten ngelakaken tiyang, mboten nyacah tiyang. Mungkin mboten malih crita. Ketika Kanjeng Nabi niki bepergian, kan bepergian zaman sian niki damel omah khemah, omah muta. Zaman sian kan dene wonten hotel, masjid nggih boten patos wonten nginep teng khemah. Terus yang wukuf teng Arafah kan damel khemah. Lah ketika niku Ramadan, sahabat niki wonten sing ambruk, mboten saged melok-melok
mendirikan khimah, boten saged ro'an, boten saged kerja, boten saged kerja bakti. Terus saben Kanjeng Nabi niku zahaba al-mufsirun bil ajri. Orang-orang yang tidak poso niki dengan apa yang ia buat saged kerja bakti niki piyambakipun mendapatkan pahala-pahala. Dan niki artosipun malih dengan arti orang yang boten poso namung piyambakipun niki sregep kerja bakti misalkan, sregep ngaji, sregep belajar, sregep ibadah. Niki lebih baik daripada wong sing poso namung meneng mawon, boten kerja bakti namung turu mawon. Wasul kibarilan alane tuwa, Kanjeng Nabi nyuwun dipun jagi dening Allah saking suil kibar. Wa minkum ma yuradu ila ardil umri. Setengah daripada kamu, dipun Allah, setengah daripada kamu menika wonten tiyang yang dikembalikan oleh Allah di dalam umur yang rendah. Dengan arti manusia menika kalau sudah tua niku, kalau sampai pikun kan niku kan ardal umri, umur yang rendah. Pun wong pikun kan larian. Pun mangan Pak dereng pada bar mangan. Dan niki biasanipun tiyang menika selalu dening Allah niki disukani musibah-musibah. La yazalu al-mu'min fi musibah, tiyang mukmin niku selalu mendapatkan musibah. Sabun tiyang mukmin niku orang yang dikehendaki oleh Allah kebaikan. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "May yuridillah bi khairan yusib minhu." Barang siapa yang dikehendaki oleh Allah kebaikan, maka tiyang niku diuji oleh Allah, diberi musibah. Sabar napa mboten, ridho napa mboten, panggah taat dhateng Allah napa mboten, pada panggah madhep dhateng Allah napa mboten. Sabar ridho panggah madhep dhateng Allah, malah mendekat dhateng Allah niki diangkat derajatipun. Namun lek piyambakipun dicoba niku mboten sabar mboten ridho, niki justru dapat musibah dua. Satu musibah niku wau, kedua musibah pahalanipun hilang. Nah Allah lek seneng dhateng hambanipun diuji. Mungkin orang yang paling berat dipun uji dening Allah niku orang yang paling utama para nabi-nabi. Cubi zaman Kanjeng Nabi kan ancamanipun kan dipun bunuh, perang dan lain-lain. Diperangi dening non muslim. Lah tiyang niki biasanipun kan gadah musibah-musibah. Musibah niku macam-macam. Pitike mati nggih musibah, kesandung nggih musibah. Sakit dan lain-lain. Tiyang niku biasanipun kena musibah-musibah niku lak. Piyambakipun niku misalkan mawon tiyang menika sehat terus. Mboten nate sakit misalkan. Terus piyambakipun niku umuripun panjang, sehat niku mungkin dihadang malih dengan kepikunan. Menipun wong pikun niku kula tangkleti niku lho. Kula nate tangklet niku biasanipun nggih namung nggih sehat mawon, tapi kata umuripun tuwa dados pikun. Pas kalau tiyang niku misalkan urip kok waras terus, sehat terus, ben sampai tuwek-tuwek lah pikir pun tuwek niku pikun. Lapun pikun niku mungkin angel. Ladenanipun niku angel. Dan niku lapun wong tuwa duka ibu duka bapak. Niki lapun tuwa niku ladenanipun angel. Menawi mboten mau tidak mau nggih wong anak kedah ngabekti kalih wong tua ridho Allah ten mriku, ridhone Allah ten ridhol waliden. Murkanipun Allah ten murkane wong tua kalih tiyang sepuh niku kan pengorbanan datang anak kan ageng sangat ketika ibu napa malih ibu ketika hamil, kangelan melahirkan, resiko nyawa.
ketika nyusui bengi-bengi kudu tangi dan lain-lain. Manipun ajaran agama niki dianengkan ngabekti kalih ibu. Mungkin sehingga kalau suami menikah tetap kalian ibu harus lebih mengutamakan daripada istri ini pun. Wonten pun cerita sahabat niki badhe pejah niku kangelan. Boten mati-mati. Terus sahabat niku matur dhateng Kanjeng Nabi, ada ibunipun napa mboten? Wonten ibune tesih urip napa mboten? Tesih karo Kanjeng Nabi. Ibune dipun susuri kan memaafkan. Ibunipun menika mboten purun memaafkan niku. Sebab gara-gara nipun sahabat niku wau bila mana terjadi konflik antara istrinipun dan ibunipun niku piyambakipun selalu membela istrinipun. Istri pun yang dibela. Sehingga badhe mati niku kangelan. Terus oleh Kanjeng Nabi kan memaafkan boten purun, Kanjeng Nabi wis gak ngono gak kemaafkan diancam diobong mawon anakmu tak bakar wae. Akhire kan welas ibunipun niku. Yes pun kula maafkan Kanjeng Nabi. Akhire mati niku wau gampang. Dados yang jalur niki suami menika tetap harus memenangkan ibunipun daripada istri pun. Sene Ali ndawaken man qaddama zaujatahu ala ummihi fa alaihi laknatullahi wal malaikati wan nasi ajmain. Siapa orang yang memenangkan memprioritaskan istri pun dan mengalahkan ibunipun, maka ini dilaknati oleh Allah, malaikat dan manusia semuanya. Laknat itu dia pun aduhkan saking rahmati Allah niku. Terus yang laknat itu kan musibah sing berat. Sebab tiang niku saged selamat, saged mlebu surga niku angsal rahmati Allah. Lajeng boten angsal. Kata laknat niku diucapaken niku boten angsal. Kanjeng Nabi niku laisa la'anan, Kanjeng Nabi bukan ahli laknat. Terus atosipun tiang niki jangan membiasakan ngomong laknat, niki bahaya. Sebab laknat itu maknane ibadun an rahmatih, jauhkan saking rahmat Allah. Mungkin wonten cerita ketika Kanjeng Nabi kalih sahabat niku bepergian mboten unta niku angel. Diatur niku angel mboten nurut kalih penumpangipun. Lajeng sing gadah emosi unta dilaknati. Rasa dilaknati ditegur, dengan apa kamu dengan unta yang terlaknat? Akhirnya unta niku diumbar, diculahkan mboten wonten sing wani numpaki, mboten wani wonten sing beleh. Sebab unta niku malun dipun laknati. Lah laknat niku bila mana diucapkan iki munggah dateng langit kalimat laknat niku wau. Bila mana yang dilaknati niku bukan ahli laknat, niki akan senjata makan tuan. Yang mengucapkan yang kena laknat. Laknat niku angsal diucapkan datang orang yang jelas laknatipun kados iblis, Firaun ngoten niku. Niku mboten napa-napa. Namun mungkin Imam Ghazali ndawaken bagaimana kalau tiang niku mengucapkan laknatullah ala iblis, laknatullah ala Firaun, Imam Ghazali mboten perlu. Masa mboten usah dilaknat pun terlaknat piyambak, tinggal kita ndonga mawon. Allah maghfirli atau maca la ilaha illallah atau maca selawat ngoten. Terus daripada tiang niku ngomong sing elek-elek, niku maknanipun ya ngomong sing apik. Wasiki pada alani tuwa a'udzunya sapa insun bika panjenengan min adzabin saking siksaan finari ing neraka. Wa adzabin siksaan fil qabri ing dalam kuburan. Itu kuburan dan azab. Wa idza asbaha lana likal majing isuk sapa Kanjeng Nabi kala mangko Abu sapa Kanjeng Nabi dalika ing doa al-mazkur. Kimnika wau amsana wa amsal mulku. Nama mungkin dipun ganti amsana asbahna wa asbaha al-mulku lillah. Pagi macane asbahna wa asbahal mulku lillah. Dan sore macanipun amsana wa amsal mulku lillah.
Aidan kalimalih asbahna pemoten asbahabat asbahna wa asbahala asbahan jeung isu sapa kita asman jeung isu apal mulku kerajaan Allah. Wan Abdullah sayyid Abdullah bin Khubaib bidamil kha al-zakatana thani al-mujamati kanten nabi siji radhiyallahu anhu qala dawu sapa Abdullah qala dawu lima rak ingsun sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi menika nggih akhlakipun niku Kanjeng Nabi niki mboten pernah mengambil tindakan karena pribadi niku mboten pernah. Kanjeng Nabi niku mengambil tindakan bila mana agama Allah dipun langgar. Kanjeng Nabi disakiti niku mboten pernah membalas, mboten pernah memaafkan itu Kanjeng Nabi. Namun kalau agama Allah dilanggar, Kanjeng Nabi mengambil tindakan. Kalau yang mencuri dihukum, diambil tindakan, yang minum diambil tindakan. Kanjeng pribadi niku selalu memaafkan. Iqra maca sapa sira kul wallahu ahad ing usat kul wallahu ahad wal mu'awwidatan nasamudatan hina tumsi ing dalam sumanjing suri sapa sira wa hina tusbi manjing isuk sapa sira salah samaratin kan ambalan takfika mengko nyukupi apa surat kul wallahu ahad ila akhiri min kulli sa'in saking saben-saben suwiji. Destian iki kan maos ketika sore dan isuk mas kul wallahu ahad kul a'udzu birabbil falaq lan kul a'udzu birabbin nas ping 3 iki kesan dipun cukupi dening Allah jubi rahmatipun Allah niku tiang mas surat kul wallahu ahad ping 3 niku sami kalian pahalanipun tiang ngatami Quran dengan arti tiang maksud kula Allah ping 3 niki pahalanipun lipat-lipatkan sami dengan pahalanipun tiang maksud Quran ingkang pahala standar niku sami. Namun lek tiang maksud Quran kok dilipatkan malih nggih seutama maksud Quran khatam niku maksudipun boten berarti terus yang maca kula Allah ping 3 terus padha kalih maca Quran niku maksud keteranganipun kalau tiang maca Quran iki dengan pahala standar niku sama dengan maca qul wallahu ahad ping 3 kali. Namun kalau mungkin maca Quran niku dilipatkan nggih. Terus utama maca Quran namun enak temen mau maca qul wallahu ping 3 dok masa padha kali wong khatam Quran. Iku maknane bila mana pahala Quran ku standar niku. Ala wonten sampun sahabat niku niku lek dados imam niku jubi ikhlase sahabat niku. Lek dados imam niku salat niku bar Fatihah sing was panggah surat Ikhlas mawon. Jubi. Mangga surat Ikhlas mawon. Terus sahabat matur oleh Kanjeng Nabi niku. Si fulan niku surat baca Fatihah sama maca Fatihah macane surat kulhu mawon. Sekana kali kalih Kanjeng Nabi, iku apa kowe kok ngono mau? Dhek seneng rasat kul ahad niku sifate Allah temriku kul wallahu ahad Allah satu lam yalid walam yulad Allah mboten melahirkan dan tidak dilahirkan. Walam yakul lahu kufuwan ahad wonten sing madani dan lain-lain. Terus Kanjeng Nabi demenmu, cintamu terhadap surat Ikhlas wau niku wau. Itu kan kata sifatipun Allah iku lek piyambak mencintai niku maka piyambak pun akan dimasukkan teng surganipun Allah niku jubi wonten tiyang masrat kulhu mawon niku ndadosaken tiyang niku mlebu surga niku. Donga-donga teh sing angel niku istiqomahipun nggih. Wa hadis sapa Abu Dawud wa Tirmidzi wa qala Tirmidzi hadisun hasan hasan sahih. Wan Utsman ibni Affan radhiyallahu qala Utsman qala dawu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma min abdin ora ana kawula yakulu iku ngucap sapa abad fi sabahi kulli yaumin ing dem isuke saben-saben suwiji-wiji jam isuke saben-saben dina wa masikul lailan isu sorene saben-saben wengi ngucap bismillahilladzi la yadullu ma asmi sa'um fil ardi wala fis sama wa was-samiul alim. Bismillah kan nyebut asmane Allah alladzi la yadullu kang ora melarati
ma'asmihi ing dalam satene asmane Allah taala ladzi apa saun suci-suci fil ardi ing dalam bumi wala fisal lan ora ing langit wa bakhali utawi Allah taala ladzi iku asandat kang rungu anu kang udanani kata ngawri oleh maca salah samaratin kelan telu pro ambalan lam yadurahu mangko ora melarati ing abad apa saun suci-suci. Terus niki dipun waos 3 kali, esuk 3 kali, sore 3 kali. Bismillahirrahmanirrahim la yadurru ma asmi sa'un fil ardi wala fis sama' wa huwas samiul alim. Monggo apa mboten panjenengan monggo. Bismillahirrahmanirrahim la yadurru ma asmihi sa'un fil ardi wala fis sama' wa huwas samiul alim. Bismillahirrahmanirrahim la yadurru ma asmi sa'un fil ardi wala fis sama' wa huwas samiul alim. Niku di antara faedahipun isuk dibaca 3, sore dibaca 3 niku faedahipun supaya tiyang niku dipun jagi saking napa-napa. Saking racun, saking penyakit-penyakit. Bahkan doa niki bila mana dibaca niki tiyang akan terjaga atau tiyang niki akan dijaga oleh Allah saking penyakit stroke. Sehingga rawi hadis niku mungkin sing latihan hadis niku ketika latihan hadis niku kan dawuh ngoten niku wau iku faedahipun tiyang boten kena penyakit stroke penyakit falij. Lah ketika niku si maca niku sing dadi rawi niku kena penyakit stroke. Pasti ditangkleti yo Pak. Jadi lek maca niku wau gak kena penyakit stroke sampean kok kena stroke jape waktu niku piyambake mboten maca doa niki lali. Terus donga niki diwaca niku faedahipun tiyang akan terjaga dari penyakit stroke sehingga wonten nggih. Wonten tiyang saleh niki piyambakipun kena napa? Penyakit corona niki isarahkan maos donga niki. Bismillahirrahmanirrahim la yadurru ma asmihi fil ardi wala fis sama' wa huwas samiul alim kalih a'udzu bikalimatil tammati min syarri ma khalaq. Singipun dan waos mungkin misalkan mawon kadah penyakit sing lara didemek kadiwasaken niki sudah mau akan bismillahirrahmanirrahim la yadurru ma asmihi fil ardi wala fis sama' wa huwas samiul alim. Terus donga-donga niki urip niku kedah kalih donga nggih. Donga niku ibadah. Mungkin contoh mawon wonten tiyang niki piyambakipun urip mboten donga, mboten ibadah, mboten taat namung menjaga kebugaran tubuh niku luar biasa. Olahraga, mlaku kadang mboten subuh niki mboten demikian. Dados inggih menika kesehatan waras niku saking Allah. Jadi samping kita menika olahraga, kita tetap donga. Kita tetap taat. Terus penyakit niki bukan penyakit zahir mawon. Sing bahaya tiyang niku justru penyakit batin, hasad, iri, drengki niku. Iku sing bahaya unek-unek sentimen. Terus kikir, bakhil, terus gumedi. Wa hadis wa Daud at-Tirmidzi wa qala at-Tirmidzi hadisun hasan ahla hasas aitul sahih. Babu ma wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.